warna biru. Jin kaki Mas Jaya Tesa sambut kesupen minggu tanggal 17 Mei ini kita sedang balong kerja kudo sepisan malih saking Mas Jaya Tesa tanggalipun 17 dan sedang balong kerja kudo Samareng dulu Lamongan. Sidorondo terteguh dengan Sidorondo Perawan Kalimantan. Sing bagus koordinator kuwi. Oh iya. Pungkasane sliramu digawe lara sedut. Ser ora urung saikine dadi rondo. Sedut nanging apane dik icek berat bung
duduk Mas sing gudhe pangapurane antuk tresno bojoan sak lese rino wengi tansah kelingan perawan ayu Kalimantan iya iya bakal guling tak sayang-sayang rasane kaya wong kedanan gereja cepet dah mas tutu nongko biyen cedah harawani kondo ning opo sih haramu lunga ninggal mulih ra kondo-kondo saben dina aku ngelamun sendut tekan omah atiku bingung kadung tresna gak wani nembung sendut rasane kaya wong bingung wangi-wangi banyune sabun wangi adus kungkum ning apa sliramu alon tahan beni yen masih purun aduh kena apa Dik? Mae aduh hatiku rindu kangen temenan Kang Masku pulang Kang Masku mulih neng tanah seberang aduh mae aduh hatiku rindu kangen temenan Kang Masku pulang Kang Masku mulih neng tanah seberang bening banyu Kalimantan biar sing tak ombe sayang ngelengake nalika yen kenalan bening banyu Kalimantan yen sing tak ombe sayang ses ngelengake